Iki informasi tanggal 11 dosa. Para pandemen talan besan katuran rawuh wonten dalipun Mas Sukardi. Tanggal 17 bulan Jendoso. Ini kelihatan menjemput Bapak Novi Sukijan yang wonten Lebaban. Ya Lebaban nggih. Pak Novi Sukijan wonten Lebaban asal Lebaban Kimbang Lamongan nggih. Sugeng dalu Bapak Novi. Mas penonton lewat live streaming. Pak Sofi Kayen. Kok rumane nok ndi ya nggih. Pak Sofi Kayen. Selamat malam. Pak Abel. Yo delok nok Sorson ya. Pak Abel. Delok Sorson. Salam kanggo Pak Min sing lagi makaryo ya. Semoga sehat selalu nuwun. Mama Lena. Atuh Cik. Atuh Mas. Pereh Cik. Esok awan ning omamis ora krasa. Goleki tanda sing disayang mobeng mitrangkon wong goleki ora krasa esok awan nganti wengi gawe pikirku pusing cereret irem tak sawang tambah manise manise matoe ibu bunga yen lakon nyanding slirane
Mak jen gelor Mak jen gelor Mak jen gelor Gelor Abad bersamaan teh Inje iso nakok bakal tumbang tumpok Lah kok tambah disebut nek lumpuk Mergo ke sore cek ngantuk Esok-esok tambal bang tumpuk Kebacut tumpuk Terima kasih Pak Ati Kayen Matur sembah nuwun Pak Ati